sumpah bektimu puja pangestu ditampani. Sampun kula tampi bibar piswanan kula wartakaken sedaya Baksi Kadri ingkang nembe marak seba wonten ing Pendhapa Agung Kerajaan Sailon Sang Raja. Iya. Mula diprayogake dhisik. Namung mangstan dawuh Pakah Bajul Gapur. Pakah Bajul Gapur. Panjenengan dipun dangu nika. Wah, dos pundi panjenengan kok. Wah, ngantuk. Kowe iku malah ngantuk iki piye? Mboten ngantuk. Lah yen tak dangu ora gadekake. Kula Mas Padha kadang pengen latih banon. Kok nderek sowan. Sasampun nderek sowan ketone kok birowo. Abyor ing kerajaan Sailon. Migatake kadangku Latibano. Kok nderek sowan. Ane yo kebangetan Mas Padha kadangku tanpa ngrewes marang pangandika. Kula mboten ngertos katimbalan. Iya. Kepiye? Mungguh kerajaan ing Sailon sing tak pasrahi marang kowe bab katentreman Pakah. Sedaya Baksi lan Kadri sak mangke sampun boten ngapirani. Mbok bilih kersakaken suwanci-wanci gecak kerajaan sanes sendika dawuh. Bagus. Yen kowe muborampe Okain Baski tetep saya wuwuh ing kerajaan Sailon. Inggih, mboten ngapirani. Diprayogake dhisik. Sendika dawuh. Herodes, Paridho Kesarentala. sira sawijining panglima wis tak pasrahi gula wentah para Baski pinangka beteng tangguling kerajaan Sailon. Kepiye, Herodes? Kepareng matur Kesarentala ing medal ari kalenggahan menika kula madheg dados panglima wonten ing negeri Sailon. Ing medal sak menika mboten badhe nguciwani menawi panjenengan badhe dicak perang wonten ing negari-negari sanesipun. Monggo kula atur lenggah sila tumpang dhahar ingkang sekeca sarigeng kakubut cekap panglima ingkang angrantos kadhi. Ya, pusing ndak kersakake. Mula digula wentah para Baski aja nganti ndadekake kuciwaku ing kerajaan Sailon iki. Namung istahan dawuh. Latibanon, Inci Parudawuh Mas. kadingaren nderek marakno sanempun kakang. Tapi anggonira ngulendhah para dayang-dayang kerajaan Sailon Yayi. Sedaya para dayang-dayang menika sami miturut menapa ingkang kula dawuhaken. Ngantos kula wonten marak sowan wonten ngarsa panjenengan jalaran pakaryan kula menika sampun rampung, Kang Mas. Iya. Sira kadangku aja nganti mengko dadi kuciwaning para putri. Dadi wanita utama pinangka tuladhaning kaum putri kerajaan Sailon ya. Inci, Kang Mas. Pakah Bajul Gapur. Bajul Gapur. Sang Pakah. Menika dipun dang malih panjenengan menika. Kula bali Ngalamun ngalamun mawon iki. menika dos pundi panjenengan menika. Wah. Ngertos kadang latih barang nderek sowan. Anggenipun matur kok titis tetes mboten biciwani. Wah, samangke ngadi salira ketone kok. Wah, sampun. Ketoke ndah sules tiyang mari. Ketok jos. Kiamat kula menika sampun dewasa ngaten lho, Paman. Ngadi salira wis pinter. Inci. Umpama winungku kakung ora wis patut Bajul Wah, Gapur. sampun. Sampun wancinipun. Yuswa sampun 11 taun. Mesti wancinipun didhaup dening priya. Lho, lagi banon. Inci kula. Aturing Bajul Gapur yang patut pinengku kakung. Umum besok linamar para priya. Pilih raja apa satriya. Kaya ngapa sing dadi pangangen-angen lan usia ngatimu nggih. Menawi kula ngaten, Ya golek sing duwe pangkat sing kelungguhan, sing wong kuwasa lho ora ngerti. Liwatipun satriya. Nyaten ingkang kula padosi, Kang Mas. Senajan kalungguhan ora pati dhuwur, ning waton bisa ngeratoni atimu. Lah menika ingkang kula padosi. Menika malah rusak wong duwe garwa sing bagus, Anggi kersanipun sing duwe pangkat dikalenggani iso menika ngayomi. sampun dados pilihaning manah kula kok, Paman. Iya. Waton priya kuwi ora ngianati atimu, pun kakang bakal nyembuh prasane atimu ya. Inci, ugi menika mawon kados
budi prayu gak nilai. Pangastaken dawuh. Nggih. Pakah Badrul Gapur. Kula Kaisar Rikala semono sira ingsun utus Anjang sono ana ing pirang-pirang negara. wah nggih. Merga ingsun ngersake kepentagungan garwa pinangka prameswari. Apa sekiranya wis entuk wawasan? Wah sampun. Wanita Wah kula dumugi kerajaan Australia. Australia. Nggih. Ngendi meneh? Burma. Burma. Wah, lajeng wonten ing Manado. Lho, tak Nusantara niku tasih. Ana Lajeng Nusantara. wonten Jepang. Lho. Ngan itu kan Jepang. Oh nggih. Wonten India. Wah, sampun. Pundi negara sampun kula teliti wontenipun kadangipun raja, putranipun raja. Kula betar koleksi. Yen ngono wis tepung gelang anggonmu. Sampun. Ngumpadi wanita kuwi. Nggih. Nggih. Yen ngono aku pengen pirsa, kira-kira wanita kang bisa nyocok tunggalku kuwi wanita saka kerajaan. Lah mangke Pak Dosi piyambak badhe gambar kula bikak. Oh ngeten. Wonten koleksi. Yen ngono coba. Ah, Niki saking kerajaan India. saka kerajaan India. Nggih. Apa kira-kira ayu? Oh, enggak tak cocok. Ing kono apa gana budaya kang kanggo putri India kang supaya bisa menari Wonten. ana ngersake. Nggih. Menika ya parap Laila. Putrane Raja Abdul Kapur. Saking India. Coba. Kula bikak. Monggo kula aturi mirsani. Tak pirsani. India. India. Induknya mancung. Kaya sekiranya ya. Anakane. Saking India. Saka India. Iya, India. Saka India. Ini sono cacape. Tutup. Terus pundi? Putri India. Induknya mancung. Endah tanpa cacat. Yen irunge panjang banging Nggih. manis uga jogete luwes. Mung ana cirine. Cirine lho. Pawakane kaya-kaya kurang endah. Kurang luwes merga kurang maeswara. Pawakane kaya anu, senajan wadon ayu ning pawakane kok meh kaya priya. Betul nggih saru ketone. Nah, Wong India iku udah mesti ketok. lah kuwi kaya-kaya kurang meranani penggaliku. Liyane Pak. Iki. Piye? Terus ini sanes ingkang dipun kersakaken Kaisar pertama. Menika saking kerajaan Jepang. Saka Jepang. Nggih, putranipun Raja Tenno Haika. Peparap Kawasaki. Kawasaki. Loh, putrinya jenenge Kawasaki. Nggih. Rajane Tenno Haika. Teno itu. Tak pirsani. Buka. Jepang.
Kados pundi Kang Mas? Pasuryane cukup. Tegese ayu ora ala uga ora. Mung dedeke pancen kurang dhuwur, Pak. Oh menika pancen dedeke dedek kuwak. Dadi yen Prameswari dedeke mung semono kurang wibawa. Ora bisa meranani penggalih. Ora patut pinengku minangka Prameswari, Pak. Sinengaten. Riyan. Saka kerajaan iki, Mas. Menika saking kerajaan Dayak. Saking Dayak. Dayak. Kok malah saka Dayak barang? Nggih, kula koleksi wonten mboten. Apa apik saka Dayak? Jos kandhok pirsani Kaisar. Kados pundi? Prayogipun monggo dipun pirsani langkung Putranipun Raja Janaksa. Ing parap Dewi Kangkingkung. Kawisara. Oh, Kawisara. Nggih. Saka Dayak. Dayak. Coba. Bari kertas. Buka. Buka. Ayo. Dayak. Dayak. Raja Janaksa saking Dayak. Yen dedek-dedeke aku uga Jajah keperanan. Mergo dhuwur patut yen dadi garwane raja. Ning kabudayane aku ora seneng. Kasar ora patut dadi ibu-ibune wong Saking sanegara. Dayak. Ayo. Saupami didandosi ngadi salira ngangge busana sing apik, nggih endah tanpa cacat. Jane ngono. Ning ora bisa ninggalke kabudayane Dayak. Mboten seneng. Ora cocok, Pak. Lah Menika niku wonten wonten sanes Pak. Masih wonten Saka niki saking Nusantara Jawa. Nuswantara Jawa. Nggih. Wah, atuh, Pak. Nggih, menika putranipun raja Kertanegara wonten ing Kediri. Negara Kediri Nuswantara. Oh, sapa jenenge? Murniwati. Murniwati. Jenenge kok Nggih, cara Jawa. beda ya. Endah nggih. Kang Ayo, Mas. Mulai wonten Murniwati. Jawa mriyo Murniwati. kedue kasusilan. Oh. Kedue kasusilan Nggih. uga unggah-ungguh tetep Wah, ngerti. saking Nusantara. Coba, Bari ape kertas. mirsani? Monggo. Murniwati saka Nuswantara. Kula bukae. Ya. Iki. Halus. Ya. Wes mestin meja pantese padha nang rungkat ijab
Murniwati. Ayu Saking Nusantara. irunge banir anggone beksan alus Kedunge kasusilan ing Nusantara. yen semu jiwat bisa ndudut rasane penggalih. Iya, anu Pak. Saesaku pirsa ngenani putri saka ing Nusantara penggalihku cocok banget. Saestu. Bono patut yen tak kersake pinangka dadi garwa Prameswari ing kerajaan Sailon. Sak sampun panjenengan tresno kalih panjenengan saking Nusantara. Sapa panjenengan? Ayanu. Beliau waktu aku bakal tindak ana ing kerajaan Kediri ndak lamare putri sing aran Murniwati. Kaisar, atur wuninga. Cara tanah Jawa kalih Sailon niku pun benten. Bedane piye, Pak? Bedane menawi Sailon dipun lamar dipun rembak. Nek Nusantara mboten. Lho, kedah wonten peperangan. Jenenge kebo gedhe menang jebloke. Sapa sing janduk, sing menang iso mboyong putri. Kok aneh, Pak? Wonten dalam sewu Kaisar Hantala. Piye lho, Guys? Menawi pamanggih kula langkung prayoginipun dipun lamar. Kula sagah wonten ing Kediri ngamaraken minangka dados garwa panjenengan dalu. Panjen bener yen pranatan ing Sailon tatanan adat kaya ngono. Lah yen Kediri iki gak gudanging kasusilan, kene ngopo kok dadak nganggo diperangi? Apa cek Herodes tau terus ngamar dhisik, waden ditambah lagi dikecak perang, Pak. Mboten wonten gunanipun bar dipun lamar. Kecak perang anggere menang saged mboyong putri. Kang Mas, Rati Banon. menika leres ngendikanipun Panglima Herodes. Heeh. Wong panjenengan menika badhe mundhut garwa kemawon kok dadak gecak perang. Lah iya, Menika rak mboten leres kok Kang Mas. kaya-kaya ora duwe rasa kapribaden lan rasa kamanungsan. Injih. Pak, bener. Lah yen iku calon maratuwa. Apa patut kok dadak diperangi kaya ngono, Pak? Lho niku tata cara. Wonten Nusantara. Tiyang Nusantara luwih sing janduk entuk bojo ayu. Bojone wong wae dijaluk lah janduk. Muga sing lanang mesti ora wani. Lho, ngoten carane. Dadi adat ing Nusantara ngono. Nggih, Kudu diperangi. perangi. Nak perang menang, boyong putri. Ayo, Guys. Wonten dalam sewu Kaisar Satemene aku kurang sarujuk marang ature Pakah Badrul Gapur. menika leres mestinipun kathah pangorbanan Lah iya. ingkang boten ngertos duduk saling perkawisipun. Nanging yen tata-cara adat Nusantara kaya ngono terus piye meneh? Apa ora kudu mlaku kanthi dalan tata cara ing Nusantara? Coba. Ya wis, ngene Pak. Yen manyen kowe wis ngerteni adat ing Nusantara kaya ngono, aku kudu ngejak perang. Nggih. Yen Kediri kalah, lagi aku basok Saged boyong putri. si Murniwati. Lha mesti klentu niku leres. Yai Rati Banon, Injih kula Kang ya wis Mas. aku tak ndarature Pakah Badrul Gapur. Menika nyemanggaken kantun panjenengan. Sliramu ning dalem, Pakah, Lho, sira rasa nderek panjenengan ingsun. nggih kersa panjenengan. Tak pasrahi negara ing Sailon jaganen keselamatan kadangku Rati Banon. Kerajaan Sailon kula ingkang tanggung. Wonten bobol-bolote negara kula panjenengan bedungan. Nah. Sagah. Lan Herodes, Paring dawuh sira rasa nderek marang ingsun. Cukup jaganen mbok enen apa-apa, aja nganti kagejak marang raja tetangga. namung iso ada. Hasi, derek aku ngejak ing kerajaan Kediri. Ayo mari. Pakah. Sailon sak leker gendonge dipasrahke. Kula sampun mangertos. Kowe coba. Yen ana apa-apa kanggo jawab. Panglima Herodes, sing hati-hati ya. Ratu Banon. Injih kula Kang Mas. Ning taman sing apik. Tok dandang sing ayu nganggo minyak sing abyor. Oh ngaten. Ya, sing hati-hati. Mari. Kaisar Antara tak reko.
kerajaan Sailon dipasrahke aku. Kalbulate Banon. Nah, tak lebonane taman supaya seneng karo aku. Gelem ora gelem tak paksa supaya dadi karo aku. Tak lebonane taman.